Kowe iki karo kanca kok sia-sia. Kowe iki nek ora sing nyaroni aku terus sapa? Nyaran angger wis tempo bianter terus ngepleh-epleh. Panggung nun. Aja do omong-omongan dhewe. Nggih, kersanipun kados pundi? Wah, rumangsa diwirang-wirangke aku. Jan-jane iki mau sejatine aku arep nanggepi kok ning kok kepeksa dadi perkara. Enten napa? Sampeyan pun kepanggih kali Raden Werkudara napa dereng? Kula sadurunge sampeyan munggah kula pun ngelingke sampeyan, kula pun ngemutke panjenengan. Iya. Nek sampeyan kok nganti nekat arep mboyong garwane Raden Werkudara niku padha karo wong legan golek momongan iwak kecemplung sumur. Wuwu. Padha karo dene kutuk marani sunduk. Wedhus marani tukang jagal. Yo aku wis ngerti. Werkudara ki wonge gagah pideksa godhek weksi Mbarjojo. Kasektene ora ana sing iso madani kok. Aku ngerti. Ning jalane kabeh iki mau wis dadi tanggung jawabku. Lha ya gelem ora gelem aku kudu nglakoni. Aku kudu nglamar marang bojone Werkudara. Lah sing dadi tandha pitakon terus sakniki kasil napa mboten? Ora. Lho. Sebabe kok mboten kasil. Dudu kok ora kasil, nanging durung kasil. Wonten perkawis menapa Gusti Patih? Pripun napa enten tiyang sing mambengi? Nek bilung. Sinten? Jenenge Bagong aku ora pangling. Dek arep wong kere aku ngerti, dek iki kondang. Lah rak tenan, Gok. Engger ketemu Bagong ngono kuwi. Anu ta sing tiyange matane amba? Iya. Biyen jare rambute lurus. Jare biyen rambute lempeng, basan jare cangkeme nglengkap terus rambute dadi kriting biyen kuwi. Sampeyan kuwi nyemoni kula napa pripun? Cangkem kula niku ya sok nglengkap ngono iki ra. Saya angger kula nyangalih bojo kula niku. Diyok ngarep mburi ngarep mbungu cangkem dadi sing nyuwara niku senes napa-napa niku cangkem kula. Sampeyan ngaten nyemoni kula. Gok wonten dawuh. Bagong ki pengapesane apa? Apa ya lung pengapesane Bagong? Ambuh. Takon pengapesane apa wong tiyang nika niku mboten iso mati kok. Lho. Sebabe angger mati disumet meleh. Ya guyu ya. Ora ndagel ora. Nika niku ora iso mati sebab nika niku dumadi saking layangane Semar Badranaya. Oh, Semar iki sapa? Bapakne Bagong niku. Dewa Sanghyang Bathara Ismaya niku digdaya ora umum ya, Gok. Urian niku Bagong niku dicipta saking layangane Kyai Semar niku. Ayang-ayange Semar niku dicipta dadi wujud Bagong. Jalarane riyen niku Semar pas didukke teng jagat, Semar niku kesepian, mboten enten kancane. Terus Semar nyuwun kanca dhateng ngersanipun Iwang Bikulun Bathara Tunggal. Njaluk dipun paringi kanca, nyuwun dipun sukani rowang. Ayo rowang pangayahi parti. Iku nglasenane kaya ngono ora kae kancamu. Oben. Karo aku ora tau rukun. Angger aku krungu, angger dheke krungu aku mak. Ngono terus aku dibalang lemper. Kembarane bilung. Ah iya. Bagong ora iso mati nek ngono. Mboten saged. Mboten saged niku kula bocori Bagong matine sok nek kiamat. Lho, tenan niku. Aku kae iki umure wis mangabad-abad ya, Gok. Oh, ya kaya aku karo kowe ngene iki. Heeh. Wis manusia purbakala. Tahun nderekke Purbalaras. Purbalaras apa? Wiya amune riyen niku dalang jaman purba niku.
Dadi gamelane niku saking watu, saking balung, ngono ku ya awake dhewe wis tenangi nek cah niku dereng sampeyan niku. Ora ngrembug kuwi, aku mung ngrembug piye carane ngundurke Bagong. Nek manut kula. Nggih, niki nek manut Togo. Yo, piye? Nggih, pripun carane gelem ora gelem sampean nggih kudu manut kula. Wong sampean niku wis mercaya kula dadi batur sampean. Mula sak omong-omong kula sak muni-muni kula modar. Aduh, ngelih aku dadian roh sigobok. Kowe ku ngurusi sego ora entuk nyambi madang ora. Kowe ya ana dalang sing ngedheptake isine buah-buahan kok. Apa ono enek? Ngedhep tambir kuwi gedhe isine klengkeng. Telo, salak, duku, dondong, apa salak duku cilik-cilik. Nek manut kula sampeyan ora sah arep ndeniat ngundurke Bagong. Sebabe mboten tak takon. Yo. Kok iso Bagong tekan Ngamarta niku wigatine napa? Jare arep mboyong garwane Werkudara. Urang ayu naga gini karo Arimbi. Arep diboyong karo Bagong. Ajeng dingge napa? Yen maune Bagong kuwi arep mboyong Raden Werkudara. Dinggo syarat tumedhaing wahyu kamulyan Lai Semar arep mbangun kayangan. Ning Gandeng Werkudara ora ening. Kepeksa sing diboyong bojone, aku ora nrimake. Bagong tak kon mundur, Bagong tak kon ngalah. Sebab apa? Bagong kuwi Semar, wong tuane Bagong kuwi. Kuwi mung wong kere, wong loro saudon telu saurupan, ora pantes mboyong putri. Ora pantes mboyong Raden Werkudara, ora pantes mboyong Pandhawa, ora pantes nampa kanugrahan kanganan wahyu kamulyan. Wo nek ngoten niku sampean ya kleru, ya bener wong sampean sing ngubup-ubupi perkara. Nek sampean ora ngelek-elek wong tuane Bagong utawa sampean ora ngelek-elek Semar, Bagong nggih sengara nesu karo sampean. Lho, lah kok kowe malah ngluputke karo aku? Wong sing luput sampean kok ora gelem diluputke iki lho. Bola-bali tak kandhane ya Des ya. Sengit aku. Aku ki ora mbibiti perkara. Sik tak takon. Piye? Sampeyan rak ngelek-elek Semar. Yo, Semar ki pancen wong kere. Kuwi pancen nyata. Kudune Bagong ora lara ati. Lho, ora lara ati pripun? Oh niku wong tuane. Sing marake Bagong kaya ngoten, sing marake Bagong iso urip umure dawa niku mergo Semar. Nek Semar sampeyan elek-elek, ya lumrah mawon nek Bagong nesu. Ha niku wong tuane. Wis ora idep. Gawe sekene, kula mendhawuh Gusti Pati. Maju. Bagong undurna. Malah kepara Bagong patenono. Wis tak kendhawuh. Mangkat saiki, nyuwun pamit. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Isih slendro kae.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe glarira wang niki rak Ndara Sencaki kalih Ndara Antasena. Heeh, Gong. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca nggih teng dhuwur niku. Iya, Bagong. Ndara Antareja teng ngeleng. Iya, Bagong. Kok ming iya Bagong. Wis do entuk segobok terus ming do wanteng. Enten wigati napa Ndara kok methuki kalih Bagong napa kula luput napa kula dosa? Nek pancen kula dosa merga wis wani karo ratu nika wau mangandika mawon kula tak masrah bongkokan awak kula. Nyatane kula niku diparingi gawean karo Semar niku enake malah ngrepotke anake. Ora napa. Nyatane kula nganti ketayalan rene dhewe. Monggo biasane kula niku nek sowan sinuwun Ngamarta niku kalih Petruk si Intan Payung niki mah ming dhewe. Ora aku tak takon karo kowe, Gong. Pripun? Bapak arep mbangun kayangan. Nggih. Seranane mboyong Kang Rama, nek ra Kang Rama anu nembe kesah, nembe linggar saking negara Ngamarta. Pancen iya. Wis tak goleki ora ketemu-ketemu e. Aku dhewe ya bingung. Kakang-kakangku tak takoki ya do bingung. Pun nyobi madosi wis. Pun nyobi ditangletke teng Samsat. Hubungane apa? Mbok menawa mati pajeke barang. Ora ana sambung rapete kok. Lah ning gandeng Kang Rama Kesah sing diboyong niku Kang Ibu 3. Sapa wae? Ha nggih Kang Ibu Ndara Urangayu. Terus Ndara Arimbi kalih Ndara Nagagini niku kedah diboyong teng Karangkadempel dinggo srana bapak mbangun kayangan. Ya. Terus nek pun kelakon niku muga bakal entuk wahyu kamulya nek omonge bapak ngoten niku. Ning kowe ngerti perkara urung? Pripun? Kae mau eneng patih. Jenenge Patih Dirjatanaya. Kae ya arep mboyong ibuku. Nggih, ning arep dirabi karo sing jenenge Prabu Setigrat. Nggih. Lha kula ora trima niku lek dekne muni-muni elek niku lho. Muni-muni elek piye? Semar kok dielek-elek. Semar bapakmu mung batur, bapakmu mung wong gedibal. Bapakmu mung wong elek nyolok mripat. Ora pantes bangun kayangan. Ha kula nesu, kula anake. Semar ki arep kere, Semar ki arep Panakawaning dhek niku dewa Ngejawantah. Ayo aku ya ngerti. Ah nggih, sampeyan nggih percaya ta nek kula anak dewa? Aku percaya. Ah nggih. Ngoten niku, kula ya lumrah wae kula nesu, kula tantang. Ayo, gawan rene sak mbok-mbokmu, wadya balamu, gawan rene sak ndrok-ndrokmu. Aku ora wedi Patih Dirjat. Kula nantang ngoten niku. Kowe ngerti apa ora? Pripun? Aku ora trima. Aku sing di bapak. Bapak wis urip meger-meger ya mung teke lunga wae. Lah kok malah lena sithik ana wong ngerti nek ibuku ditinggal bojone lah kok arep dipek. Lah niku lho kula ya rasa rujuk niku. Ha terus sampean mriki niku ajeng napa? Aku arep mbelani karo kowe. Nggih, kersanipun kowe nek wadyabala kowe rasa temandang. Penak no, apa enak? Tenan iki, tenan. Oke ngapusi. Wong sampean ki kulinane ngapusi. Sak gendakan iki aku ora arep ngapusi, Gong. Aku wis tenang aku. Nek perkara mbelani wong tuaku ora dosa, wong tuaku ora diluput, wong tuaku bener. Ning kok wong tuaku arep digawe cintraka, wong tuaku ora dikerenah uripe. Aku ora bain-bain lek arep nesu. Oke. Kok oke barang. Kula niku wis suwe mapan teng Gading Serpong. Dadi muni oke barang. Terus niku ursane pripun? Aku ya arep nandangi Bagong. Aku ya ora nrimake. Aku ora nrimake para lancur-lancur Pandhawa.
garwane Kakang Mas Yodipati arep diboyong. Kakang Mas Yodipati ki sugeng. Aku arep dirusui, arep dikisrui. Nggih. Yen aku nglabuhi kowe, bedhake aku nderek Koko Prabu Ndorowati. Nggih. Koko Prabu Ndorowati yo mbelani bapakmu. Ah, ngoten. Pripun Ndara Gatotkaca? Aku yo mbelani. Ndara Antarja. Aku ya arep melu. Semangkean patih kae. Kon nyembur telake iki. Ya ora terus kasar kok ora. Pun, nah niki terus jengkapan le maju. Men diwiwiti sing tuwa sik. Sinten sing tuwa? Lek wonten dawuh kene. Wiwitana perang. Engko aku tak nyusul. Aku ora trima weruh dhewe rupane sing jenenge Setigerat ki melu rene apa ora? Oh iki iso aku dawuh. Kula tak nebak mundur padobalane riyen. Ah kono mangkat le. Gak ditonton. Ayo. Pati kengira rekalan one naka makekean kumambang katonku mawan wisanya manambak kisih manao cikro marang risang harya sencaki. Wah sik iki ana satriya kanthek nyayat brengos sing uler geni tumpangke kuping kiwa lan tengen. Teteke rasa piro kementus. Hei, Dik. Sopo kowe? Keparat. Durung tepung. Nganggep yen to aku cah bayi. Edan suarane gede Raja mah. Iya. Arep ngopo kowe? Iki Bagong, heeh. Kumangsane apa? Dudu aku dhewe sing maju. Wong ki nek niate lahir batin, bapak arep bangun kayangan, dielek-elek karo bosmu kae mau Patih Jarjit. Aku belani karo ndaraku, gitu Den. Urung karuan. Aduh, urung karuan kowe tak belani. Aku ora belani kowe, aku belani negara Ngamarta. Jak-jakan menungso diapure kaya ngarepmu kuwi. Takut enggak lu? Setan. Fuck you. Basa Inggris barang. Weh, Bagong go internasional ya.
arepane karo aku. Touch me, touch me. Don't touch me. Nantang ki touch me ngoten, Den. Tarni, malah Tarni. Touch me artinya ayo sentuh saya. Antemen aku, kurang luwih ngoten niku. Wong kok ngganggu Semar li arep build heavens. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku Setyaki. Oh, Setyaki kowe. Sing jare Senopatine Ndrawati kae. Yo. Kowe sapa? Prace kamu sapa? Edian, aku iki menungso. Praceka padake buta. Menungso Desiung. Ben wangun iki tak pasangi. Ndadak pasang siung barang tiru limbat kowe. Semangkean. Mbok kaya kula niku deloke untu ming siji. Sampeyan rasa masang siung kaya wangun-wangun, masang lambe mawon, sulam bibir ben ketok ndobleh. Pun kek tandangi mboten suwe-suwe. Iya. Anu resake iringan plat AD napa plat AB? AD. Oke. Papua. Nggih. Kowe sapa? Aku Temenggung Gabej Getheng. Ayo. Bagong kon tekan kene. Lah kae mau ora wis tekan kene. Oh iya ya. Iya. Ngapa golek aku ngapa? Lah arep tak rangket, arep tak pateni. Dosaku apa luputku apa arep tak rangket arep tak pateni. Kowe luput karo Gustiku. Siapa Gustimu? Gusti Patih Jirjatanaya. Oh, kono sing bibiti perkara atik. Aku kuwi dina wong tuaku, Mas. Anak ngendi sing diecek wong tuane ora nesu? Oh, semangkean. Idone sisan malah. Lho wani karo aku. Weh, ora. Aku intan payung nek mati rak Semar goleke. Ora sah dadak kowe arep mati Bagong. Paten ana wis Sencaki. Wah, sugih kendel Bondowani yo. Lena pangendamu ning kene marganing matimu. Singa lena parateng lalis. Babu arep opo? Para jiwa begalan Brahmanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu gasik-gasik kejoting pati. Para maju tak kendhangi salgaring atiku. Wah, kowe ora minggat tak kebiri lo jual kowe beli tak seret tekan Papua kowe. Ora samedhon tempone. Ya, padha mabuki. Manteng tanpa kedhem barang. Yo. Wah. Niroke jogetanku marang. Oh. Penak nek nganggo keprak etanan ya. Ngeleng aja keprak yo aja. Oh.
kowe. Awas. Padha mambengi. Awas we, cadak plumpet-plumpet. Oh. Oh. Miring ki ya. As. Waidian. Menreles parat. Oh. Oh, candra siramu kowe. Awas. Oh, ha. Oh, ha. Oh. Oh, mati amro kowe. Hoi. Hi. Titis cais nutul pentetis. Wah. Wah, elok iki. Dudu menungso.
Ayo. Aduh. Oh, meneh tak biales wis saiki. Oh, ah. Wih, yo. Licin. Ya. Heo. Yey. Sapa iki? Satriya Pradandlaga. Antasena. Antasena sapa? Anake Urang Ayu. Arep mboyong mbokku to kowe. Wah, parat. Yo. Kowe anek Werkudara kowe. Kepara nyata. Mati dening aku. Ibumu tak pek. Peken. Watone Antasena mati tenan. Ayo. Sambuat kok. Ayo. Oh. Bilang iki. Nggih. Ngerti dhewe kowe. Ngertas. Wah,
Lah kok Bagong tandange kaya ngono? Lho. Bagong sapa? Iki mau sing mabur, Bagong ora iso mabur. Oh, Kak. Patih nek ngelih matane lamur. Lamur piye? Sing mabur iki Gatotkaca kok diarani Bagong. Oh, cetha iki ra tau ndelok wayang iki. Wayang ming ngertine ming Bagong. Iki sampean nek ora tepung kula ora tak kandhani nek kula ki mbilung sampean yo ora kenal nek kula mbilung. Oh, iya. Anu nggih. Waitan. Aku diidak pisan karo sing jenenge sapa? Gatotkaca. Idak pisan rasane. Pet-petan. Niki pinten? 5. Ah, kleru. Mangka loro. Waitan. Pet-petan tenan iki sirah iki lho. Piye iki lho? Ah, wis mundur wae pripun? Ora. Aku urung mundur nek orang tekaning mati. Ah, wis manggantung mawon. Gantung otomatis mati. Ora usah dadak perang. Tuku tali 2 meter. Malah to ajari men. Mbangane mung kebayang-bayang nggih ta? Yo. Jalan terbaik motor mawon sampean niku. Niki kersane pripun kula nderek sampean. Wong kula niki yo mung sing ngetutke sampean. Wah, edan. Bagong wonten dawuh. Mon mundur wae wadya balane. Oh, ngaten. Yo. Wah, jan. Aku ora kuat ngadepi wong-wong Amarta. Lha kok digdaya kliwat ukur Gatotkaca wis apa to tak takon. Gatotkaca niku anake Arimbi. Wis sing sampean goleki sing ajeng sampean boyong ajeng didhawuhi karo Nuwun Prabu Setigrat. Yo. Lah nek sampean manut kula monggo mawon. Kula kanthi kondur mawon matur napa wonten ing kajenge Nuwun Prabu Setigrat piyambak sing paring dawuh apike arep kepripun. Wah, ya wis, ayo melu aku kondur neng negara ngendi? Segara Bumi. Ya. No, Nik. Kula putane ingsun surai kos manci Penaman, gene iki gampang mundurke Wadyabala. Apa remes-remes? Remes apa? Remesilan. Wadyabala saking segara bumi. Segara kok sedekah lah. Nggih enten sedekah segara kok nggih, Den? Iya. Sedekah laut ya eneng kok ya. Wis tak undurke sak kanca. Heeh. Ndarantarja kok ora ketok tandange, ketok mau. Napa nggih? Heeh. Wah, ngalahke buta. Warnane ungu kae mau awake. Weh lah. Kok mboten redi kula? Apake ora disuting wae. Kakang Antarja perang. Kang? Nang ndi we? Ning Ngeleng. Kowe perang tenan to, Kang? Perang. Buktine apa? Oh, upasku entek. Heeh. Alhamdulillah. Wah, perang kok do gampang-gampangan saiki. Sampeyan niku lho, perang kok mung pisan jleng. Tak. Sayane kuwi tak. Iya, Bagong nggih, mung pisan jleng musuhe wis mundur klekar glangsar. Elok tenan satria. Terus niki kersane pripun? Ya wis saya tak dherekke. Nggih. Gandeng bapak urung mulih. Heeh. Ayo tak dherekke ning Taman Keputren.
Jodipati. Iki malah kepara padha ngumpul. Garwa-garwa Jodipati, ibuku, ibune Kakang Gatotkaca, ibune Kakang Turjo ngumpul dadi siji. Oh, ngoten. Ya. Nggih. Ning tenan ora niku, mbok menawa. Wah. Ngene iki ora positif, sengit aku. Mangangro sesumbar mawalindo bumi kuncing kumaludo kuntor gato nalika semanten dereng ngantos paripurna ingkang samembal wacana kedadak pelajaripun cantrik siswa saking kesatriyan Jodipati paring dawuh bilih Sangya para garwa Jodipati ical kakedhepaken kagiat kang samya mulat. Raden kula ingkang solan Raden. Ketiwasan langening kalangjan agelar pandan moncar dina lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kono ora pangling iki rak Cantrik Jodipati iki rak murite bapakku. Nggih. Murite Ndara Werkudara kok ungkris-ungkrisen. Ngurir ya kowe. Ora tau leren ya kowe. Iki sapa iki? Kula pun Waskitra. Mlayu-mlayu eneng apa? Nuwun sewu. Atur ningal. Bila sak mangke kula nembe ledang wonten ing Taman Keputren Kesatriyan Jodipati. Ingkang sekawit kala wau enjang niku para garwa Jodipati klebet Kang Ibi niku tesih lenggah teng Kraman Keputren. Heeh. Ning bareng niki wau kula arep resik-resik kandhang. Kaliyan ngedokke krambang niku para garwa klebet Kang Ibu mboten enten Raden. Sik kuwi tenan apa ora? Astu kula mboten goroh. Lah Kang iki piye iki? Dimas, kanan ngomong ini piye? Kula piyambak nggih bingung. Kowe lha pripun niku? Sik. Coba Mas. Nggih ki Lurah. Iki nek nganti kowe ngapusi antil kowe. Mboten estu ambak bumi langit tangkep kula mboten goroh. Masalah ngene. Iki urusane karo bapakku lho. Sinten Semar. Neng antiku Semar nesu gara-gara garwa Jodipati ilang. Mongko mesti kowe mengan plakune ta tak inepke ning omahmu to. Ngaku wae kowe watak kaya kowe kuwi aku apal saka brengasmu wis ketok. Brengasmu untumu kuwi wis ketok. Mboten ki Lurah estu lair lan batos. Ngapusi kowe gong. Anu pripun? Kowe malah ngarani sing ora-ora to. Kowe rak Waskita iki matur, nggih. Mengesuk isih do lenggah. Lah kowe iki mau sore iki arep resik-resik kandang jare wis ora ana. Kok gak mbok paketke yo. Didol nek sopi. Ngaku wae antil sisan modar kowe.
kok sumpah. Nangis. Ora. Wis aja diluputke Bagong iki ming cantrik. Ah, cantrik akeh. Dikira cantrik ra ndek niat jahat. Hati-hati sampean niku. Iya. Oh, mang pikir kaya ngoten niku dipikir niki pripun? Tanggung jawab kula arep wangsulan karo bapak niki pripun niki? Sowan sinuwun Ndorowati wae. Oh nggih, atese lenggah teng mriku kok nggih Pak. Wah. Sinayeng manglung mangruk mining cakra kumiter mijel saking asta mintonaken dewe kramandira Antasena sajak keweden ana apa? Dik. Ketiwasan tenan kahanane, Pak Dik. Lho, ketiwasan sebabe sing lunga raming bapak jebul ibuku. Ibune Kakang Gatotkaca karo ibune Kakang Antaraja ya lunga. Lho, tenan apa ora? Nggih. Sapa sing ngandhake? Waskita. Bambang. Waskita. Aji. Kuwi sapa? Cantrik Jodipati nggih taden niki nggih diomongi niku nggih kaget. Weh lha kok dadi ngedapi-dapi kaya ngene kahanane. Terus iki piye? Aku njaluk perkara iki sampean sing tanggung jawab lho, Dik. Antasena piye? Coba tak titi priksane kaya ngapa kananing jagating wong atuamu, bapakmu, lan ibumu sak telune. Ya. Lumantar kaca paisan. Coba wae, cobi mawon kula mah tak ngerti yen kaya ngapa to. Jane lelungan niku do teng pundi? Wedi kula niku nek terus do mati. Dungane iku lho ra. Gusti ora bakal gelo lakon kaya ngene yen to aku ora kuat nglakoni, Gong. Nggih, kula percaya kok. Cobi mawon. Tansah marmaring sukma Sinok maya winaya ing asepi pambukaning warana talen saking liap layaping aluya iki ki ora didelok melu nempel film didelok kok malah ngene. Ora cetha kowe iki ra. Ngagi ngenengke cipta kok ya iso dienceng iki lho. Hah? Penasaran kok kula. Antasena, piye Pak Dik? Bagong, Nun. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nuduhke nang ngendi dununging Werkudara apa dene bojone telu cacahe. Waduh. Kok gak dadi udan iki, Doan? Cangkeme iki rumangsaku kok saya ngladrah sengit aku. Ora mungkin, Jan. Ah terus pripun iki kok sampean mboten ngerti? Ora ketemu teng kaca pesan keterangane pripun? Error napa pripun?
jagate wong atuwamu Antasena peteng. Lah iki piye iki? Kaya ngene kanane iki. Wis ngamarta koncatan kekuatan Bapak Werkudara sing dadi kekuatan malah lunga saka negara Ngamarta. Ibuku. Wah, lah iki piye nek kok ngene iki, Dik? Sik. Aku duwe srana. Heeh. Bagong, Nun. Aku kantinen yang Karangkajempel. Ngaten? Iya. Dikanthi teng Karangkajempel. Iya. Kuwi gatose aku tak ketemu karo bapakmu. Tak ketemu karo bapakmu, mbok menawa ana trontong-trontong sleng pepadang. Ngeten. Kula mengi. Sampeyan iku ketemu bapak mah ming didukani. Ha terus aku kudu piye? Ha munggah kayangan kek. Piye carane kek? Lukek. Kagatri sang kapirang rinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Oh. Bagong, Nun, Antasena, piye Pakde? Aku titip ragaku. Lho. Aku titip raga kuwi. Titip ragaku, titip rasa tresnaku. Aku titip ragaku meneng dobleh. Kersane Pakde Kresna piye? Aku tak nyendal tali wangsul. Sukmaku bakal munggah ning Kayuwangan Kondarandir Bawana. Janjane padha lunga menyang endi? Bapakmu lan ibumu kuwi. Oh ya, heeh, Dik, aku manut Dik nek ngono. Tak budal dina iki Antasena. Saya sing rukun. Kota Krayang nyambut gawe. Dongkara dong suro ayo kanca padha nguyuh. Klepat nyulapi mata kaya sinar-sinar apa seberkas sinar niki pun mboten enten sukmane niki ten kuwi Pakde Kresna wis ngraga sukma lah nek ngaten iki ya ora ngrasake apa-apa sing ngrasake ya sukmane wah ora sembrono lho mboten arep kapake kuwi sing kula orek-orek raine lho gambare nuklir. Wah, sembrono. Kok nek nganti sukmane Pakde Kresna bingung, ragane kok dadi raine kaya ngono piye? Aman. Kok nek kuwalat lho, Gong. Mboten. Kuwi ajeng ndelok kok jane. Walah. Mandekno kok ya kelakon telu. Wetenge gedhe jebule. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Ketoke ora gedhe wetenge iki mergo disabuki. Heeh. Ah, kowe pun iki carane terus pripun iki? Sowan ning ngersane bapakmu wae. Oh, nggih, yo. Tak rumat ning Kanjeng Gelung. Yo.